raono duit raga ablek bojo nguring-nguring kon piye timbang mikir bojo mumet terumbang layar angsuran gas mancing lah. Eh, arep lain di bayar. Aduh, kalah cepet jatah bayar sih. Eh, bayaran surane surong sasi enggak. Wah, tinggal pura tenan mas. Nanti duit nih. Prei wae piye to iki wah mbok kok nek utange lho sut cepet kon bayar angle kliwat to iki tenan bos aku kira dite tenan iki wae telung dino urung madang aku tenan kira dite tenan aku pengen cepet juga duit pengen lah ora usah ha carane piye bos yo ngepet to ah ngurusi kowe iki mah mumet. Jolali, besok tenan ya. Oke bos. Mas. Napa dek? Dek. Beras entek. Duit entek, sembarang-barang entek, kerja ana lho. Moncang mancing wae, lanangan ra kanggo gawe. Mbut gawe kana lho. Duh. Besok jatah bayar angsuran. Bojo ngamuk-ngamuk. Gusti, kula nyuwun duit. Iya. Aku kelingan. Yo ngepet to. Arep nendi to, Mas? Pengen dudut pura? Yo pengen. Yo wis ayo rasa kekencangkem. Amun. Monggo. Lebu. Ajeng matur, Mbah. Ora usah matur-maturan, aku wis ngerti. Kowe ra ndidit to, Nger. Jane ngopo to, Mas? Meneng to. Bae sakti iki, itu duwe nanti duwe. Malah don ricis dhewe. Arek don duit ora. Nggih, Mbah. Aku wis, Mbah. Oh, wis. Meneh. Ora. Arep duit ora. Nggih, Mbah, tapi sing instan. Ngepet to. Nggih, Mbah. Mas, mbok rasa ngepet-ngepet ngono lho. Wis to, rasa cikis to. Sing penting duit to. Oh, munggah dhewe to. Lho, munggah dhewe to. Karo ingin coba. Carane pripun iki, Mbak? Lah niki jubah dalan apa, Mbak? Carane kuwi engko lilin kuwi disumet. Tapi sadurunge disumet, kowe tuku kembang staman sik. Nah, karo kuwi nduk jubah kuwi mau engko bojomu kon berangkang terus kuwi dikukuhno bojomu. Nggih, Mbah. Wis tak jamin engko duwe akeh. Ya, karo maca mantra. Mantrane pripun, Mbah? Mau lah wis tak wehi to mantrane. Dereng. Urung tak wehi to mantrane. Mas, mosok dukun sakti kok lalen. Ya mah. Sudah tua, lupa. Ini, Mbak. Mantra ini, Mbak.
sun amatek ajiku aji ngepet tak kepret-kepret bojoku ngepet belinggo duit teng kecret ojo sampe lali nek lali bojomu bakal luput. Yo mbah. Yo wis semoga berhasil berkah barokah. Nyuwun mbah sesampune nyuwun parang. Yo hati-hati yo. Hati-hati. Mas, dan posisi. Sun amatek ajiku aji ngepet tak kepret-kepret bojoku nge. Apa ya? Lali aku. Apa ya mas? Ayo cepet, apa geli lo kesuwen. Mencret. Mas. Loh, ini mesti bojoku salah mantra ini. Kok si tekan kene? Aduh, piye ya mas ya? Montrone Bali lali jarum bae. Luput. Ya wis. Ra balik ra apa-apa. Bojo ra kanggo gawe kok. Ayu lah ayu. Tapi kocruk. Wis nang tengah hutan kaya ngene, ra ana wong we. Mau malah ra njaluk mantra Bali ni rombahane. Luput. Iya gila Bali aku. Remuk.